Gas lur. Oh, iki mami cepet temen, kok mak. Waduh, mat. Duh, malah komat piye iki? Dak, aku lali. Kipasnya rung tak pateni mau aku panas banget. Tak mateni kipas. Ayo wis, apa ini sih? Aman. Loh, sendalku kok selen? Kelakuannya bocah-bocah iki jelas. Ih, ning towak mumpung langgar iki siarke wae apa ya? Alah, siarke wae lah. Puasa panas banget sih. Mari ngolah wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik semuanya, teman-teman, tolonglah yang bawa pulang sendal saya dikembaliin. Sendal 10.000 ini bulan puasa. Ya Allah, kembalilah. Sendalnya harus hilang. Kok iso no hilang-hilang barang? Tapi kaya nenek gur disiarke nang musala ora padha ngaku lho iki. Parani siji-siji lah. Awas bocah. Ih. Kowe njogo sendalku ya yo, sendalku ketuker. Sendal endi lah? Aku ora njemuk ora kok. Alah, sendalku kok ketuker. Jelas kowe iki biasane sing tukang nuker-nuker sendal. Ih, dene kowe saiki ngono nuduh-nuduh, ora ngerti kok. Bocah teko dikak. Sendalku lho apa, sendalmu apa beda? Kok iso nuduh aku? Jangan ngono tau kiting. Alah, ngapusi ora kowe, bulan puasa iki oleh ngapusi lah. Nek tenan aku tak bali iki. Tenan lah. Jajal kowe rono, omahe kiting sik. Ya wis lah aku tak ngene liyane ngene keting lah. Amit. Ya lah, wis kono. Kosong kowe emosi wae. Keting. Kowe njuk sendalku ora? Sopo meneh kae? Panas-panas. Engok ngarep. Godhong wedang lah. Ngopo to jan Riz? Panas-panas, poso, mengak-mengok. Ngono to, Teng. Dingine lho, Teng. Aku iki bukane nuduh. Kowe njuk sendalku yo. Astagfirullahaladzim. Sendal opo to poso-poso nuker sendal ki piye maksudmu? Gila sendalku wis legend mau dituker-tuker barang. Kowe nuker ora? Ya mbah temen. Ki lho sendalku apik koyo ngene. Sendalmu lho elek banget, paling enak sing nutur paling. Duh, iki kayak mau nang musala gurcah papat. Imame aku. Wis, ora melain-lain iki. Pasti dayut. Ya wis, aku tak ngene dayut sik. Wis, eling poso. Oh iya, eling mangan kan, bobor santai wae ngeso bobor meneh. Ojo emosi malah madang. Ya wis kono parani. Gak. Ih, ngopo sih Riz lah? Wis sing anu yo, nuker sendalku yo. Sendal apa meneh? Kayane aku mau balik gur nggawa sendal loro. Alah, jelas kue terakhir. Lah wong sing bali disian kan keteng karo Andre. Nah, ketelu kue. Wis positif kue, enggak usah ngelak kue lah. Jelas nuker-nuker sendal kue. Astagfirullahaladzim. Endi lho, bulan puasa ki enggak boleh asal nuduh. Ki delok ki sendalku. Awas kue ning ngapusi. Deleng wae kue. Tak bali dhisik aku. Apa meneh iki?
Oh ya Allah. Apa nang jupuk sendalku ki? Dosa wae. Ya Allah. Endi yo sendalku? Jen. Mumet banget sumpah. Yakin lah. Pusing banget, pusing. Sopo sih nuku-nuku sendalnya belum poso. Astagfirullah. Mumet banget. Lah. Iki sendalku. Keseruan di balik layar. Asik, siji loro gendorina. Telu. Oh, iki mami cepet temen. Nah, kesuwen rene ting. Ndang. Kepiye? Mandak lo kowe mandak. Ih. Yo, mata ini mik. Bisa. Mandek sih lo. Marga sih. Kameranya dideketkeun yo. Pelanggan. Kok pelayan? Bukannya kerungu dhisik tok. Ada yang siaran lo. Nah, ini. Ya kan? Tuker. Udah ngomong gitu. Ayo belayu kok kene belayu. Oke deh. Belayu. Oke deh. Memang ngarep. Bang, jile, Bang. Di ya weh, Mas. Kowe ngomong. Ngomong nih. Mek. Ngono ta kok. Yo mbok temen poso-poso nodok kilo sedol kopi. Kang dhuwur lah. Entuk, pas. Yuk. Wes. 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 Kalau temen di teblekan. Guys, ngayal. Yuk. Atau diketeng itu. Sandalku. Polisi. Tunggu peci to jancuk. Kena tiba peciku bobel. Nanti bobelnya. Kira. Tenan lu awas kowe nek ora. Jira lu. Tenan lu kowe awas nek. Jira lu. Awas. Nek sing luwih dawa ya temen lho penak. Sing luwih dawa nyut. Mantep suka lebaran. Gerusuk saya kalau kita pakai Melem. Melemnya kemarin konten.